bojo iku kudu jujur. Apa anane gaji pira sak yuta 2 yuta ya dipasrahke bojo. Leres blak kotak. Mergo wong wedok iki daringan, ya to. Sing ngopeni sak leker gendonge rumah tangga wong wedok dadi wong lanang kudu tanggung jawab entuk kaya ya diwenehke kabeh. Ngopeni ya akeh koyo ngono kok iso. Ngeten niku lak prinsip kula sanes niku. Piye? Umpamane gedene dikai karo Pak Marwan 50 yuta, tak kene bojoku cukup 5 juta 500. 500.000. 500.000, Bos. Kejem kowe. Ora apa-apa, larang ngono wong lanang ora duwe dana kenakalan. dana kenakalan piye to? Contone nuwun sewu ape dolan-dolan apa mungkin wong lanang njaluk wong wedok? Lho, tuku rokok njaluk. Ah, ya kere kowe berarti. Wong lanang kudune ning ngarep le, kepala rumah tangga ki wong lanang. Paribasan wong wedok njaluk apa-apa, semayani sik. Lho. Iya no. Semayane piye? Lah semayani umpamane Senin kok njaluk kalung, semoyo sik. Aja nggae kalung saiki. Ya ora? Engko lak nggae kalung saiki, mesakne tangga-tangga loro enek tuku kalung. Ngono wis meneng. Berarti sesuke. Sesuke Selasa akeh digawa ning toko emas. Nah, langsung tuku. Didudoi tok. Contoh wong lanang. Maksudnya kok mbok dudoi tok kowe? Ya didudoi sesuk sing iki lho. Dik sing apik. Oh, milih. Aja sing iki. Lah sing rada gedhe iki disawang ya kepenak. Sok-sok kuwi ada barang baru lagi besok. Selasa dadi tilik sik. Tilik sik. Wis dititeni ya. Nggih. Berarti sesuke neh. Rebo. Jak mangan bakso. Engko lek wis warak ngantuk jak mulih. Hubungane karo perhiasan ya. Engko enek hubungane. Berarti mangan bakso sik ben seneng atine. Seneng atine engko lek wis ngantuk gawa mulih sesuk neh. Kemis malam Jumat. Moro. Sore moro ning kono dek malam Jumat wayahe. Wis genah kowe ora usah mbok tukokne turu njaba kaya aku ndek ingi. Aku ndek iki turu njaba, Bos. Awakmu kuwi semoyo-semoyo. Tapi saestu kula ngeten iki minggah ngeten iki luar biasa. Penonton wayang mriki luar biasa. Ndelok sakmono kae. Sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang gumun aku. Aku agak iki lho, nuwun sewu Pak Marwan kala wingi teng griya niku wah luar biasa. Rawuh dalem jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jan istimewa. Piye Pak Marwan? Lah iya kok. Ketoke lek rembukan kok nganti kaya keluarga dhewe suwi. Dados ngeten lho. Pak jebul Pak bapake Pak Marwan kali bapak kula. Dulur. Dulur, tiyang tebih jebule. Lah kok mbok omongke ning kene iku lho nek wong adon. Urung mari barang mbok anu ae mbok potong Pak Marwan saking ibu menika. Nah iki. Nggih, gandenge. Nggih, ibuke Pak Marwan kali ibu kula menika family tiyang tebih. Nggih. Lah iki hubungane alure ning